Sesno wis padha anani. Iya. Mat, penontoni selak. Iya, yo, Mat. Yo, ini selak boleh. Telu. Bu, wis lanjut. Wis yo. Sing liyane gak usah melemuni. Ayo, gak ayo. Ayo, Bu. Penontoni selak boleh, lek gak digas. Maju, ojo lendredek, maju. Ya, battle pertama antara Blizzard bersama BC Hunter. Gas susu. Wong salon kerajenane dhewe. Ngono ta? Iki lho ya pintir kali. Masya Allah, kerajaan ya Riji. Mikmul tambah ada teko kini gak kerumuban. Kok dipilek kalau